qala musannaf rahimahullah wa nafa'ana bi wa bilumi fid daraini. Al-hikayatu al-khamisatu fi adami ghaflati lil khaliqi. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hikayatu tapi cerita al-khamisatu kang kaping 5 iku fi adami ghaflati ing dalem ora anane lali lil khaliqi maring Allah kang dadekake lil khaliqi maring Allah kang dadekake wa kana lan ana sapa ba'dul masyayikhi sebagiane pira-pira guru sapa ba'dul masyayikhi sebagiane pira-pira guru eko ya khusu nertentokake sapa ba'dul masyayikh eko ya khusu nertentokake sapa ba'dul masyayikh wahidan ing wong siji min talamidhi saking pira-pira santrine ba'dul masyayikh min talamidhi saking pira-pira santrine ba'dul masyayikh bi ikbali kelawan madhepi ba'dul masyayikh bi ikbali kelawan madhepi ba'dul masyayikh alaihi ing atase wahidan faqala nuli ngendika sapa ashabu pira-pira santrine ba'dul masyayikh sapa ashabu pira-pira santrine ba'dul masyayikh lahu maring ba'dul masyayikh fi dzalika dalam mengkono ya khusu wahidan fi dzalika dalam mengkono ya khusu wahidan fadafa'a nuli aweh sapa ba'dul masyayikh fadafa'a nuli aweh sapa ba'dul masyayikh ila kulli wahidin maring saben-saben suwiji minhum saking talamidhi tairon ing manuk wa qala lan ngucap sapa ba'dul masyayikh itbah nyembelaya sira hu ing toir bihasulayara kelawan sekirane ora ningali hu ing toir bihasulayara kelawan sekirane ora ningali hu ing toir sapa ahadun wong suwiji famadho nuli liwat sapa kulo wahidin saben-saben wong suwiji wa dzabiha lan nyembelih sapa kulo wahid
at-thaira ing manuk at-thaira ing manuk bimakanen kelawan panggonan kholin kang sepi waja'alan teka sapa hadzatil mizu ikilah santri wa thairu halatawi manuk ma'hu dalam sartane hadzatil mit iku ghairu madbuhin ora disembelih fasa'ala nuli takon hu ing hadzatil mit sapa asyaikhu guru an adami dzabhi saking ora anane nyembelihi hadzatil mit faqala nuli ngucap sapa hadzatil mit amarta perintah sapa panjenengan ni ing ingsun an atbaha ing yen toh nyembelih sapa ingsun hu ing toer biha sulayara kelawan sekirane ora ningali hu ing toer biha sulayara kelawan sekirane ora ningali hu ing toer sapa ahadun wong suci walam yakun lan ora tinemu apa maudhi'un panggonan illa wal haqu kejaba utawi Allah kang hak subhanahu kalawan maha suci Allah iku yara mirsani sapa Allah hu ing maudhi'un faqala nuli ngendika sapa Syekh lihaja karana iki amarta uqaddimu dhisikake sapa ingsun hadza ing hadzatil mit
Alaikum ngerekake sira kabeh. Alaikum ngerekake sira kabeh. Idil ghalibu krana utawi perkara kang kaprah. Idil ghalibu krana utawi perkara kang kaprah. Alaikum ing atase sira kabeh. Alaikum ing atase sira kabeh. Iku hadisul khalqi, penggaweane makhluk. Iku hadisul khalqi, penggaweane makhluk. Iku hadisul khalqi, penggaweane makhluk. Wa hadza utawi hadza tilmid. Wa hadza utawi hadza tilmid. Iku ghairu ghafilin, ora lali. Iku ghairu ghafilin, ora lali. Anil haqqi, saking Allah kang hak. Anil haqqi, saking Allah kang hak. Anil haqqi, saking Allah kang hak. Cerita yang kelima menerangkan tentang tidak lupa kepada Allah yang Maha Pencipta. Jadi suatu ketika ada seorang guru yang memerintahkan kepada muridnya, iki manuk iki sebelah, manuk iki disebelah, tapi sampai nyebelahi sekirane ora ana wong sing weruh. Kira-kira lek sampean nyebelahi nadi Fahmi Aliul Fahmidi. Kira-kira lek sampean nyebelahi nadi nyaki ana manuk sebelah ana, tapi sampean nyebelahne ning nggon-nggon sing kira-kira ora ana wong weruh. Lah sampean kira-kira nyebeleh nadi? Hah? WC. Nadi. Pek sapek. Kowe nyebeleh nadi? Hah? Ning kebon. Waduh. Iza. Nurul Iza. Di. Kowe nyebeleh nadi? Hah? Neng kebon. Waduh. Kolek nyebelin nadi lek. Mbuli omah. Wah ya. Lah iki ana dikei perintah kaya ngono. Yo kuwi ra. Jawabane kaya sampean kuwi jawabane. Ana sing nyebelin neng kebon, ana sing nyebelin neng mburi omah, ana sing nyebelin neng WC. Lah, tapi ada satu orang santri sing beli meneh tapi manuke isih urip. Beli meneh tapi manuke isih urip alias ora di sembelih. Lah pas ditakoni, "Lah kok ora disembelih?" Jawabane piye? Lah, perintahe jenengan kan kon nyembelih ning nggon-nggon sing ora ana wong sing weruh. Lah aku mikir ning panggonan endi sing ora ana wong sing weruh. Nandi wae tetep Gusti Allah niku weruh. Ha ora? Lah lha sampean kira-kira lah santri sing kuwi sing berhasil kuwi ngetes kuwi gurune iki ora ngangkon temenan kuwi perintah ngetes kira-kira bocah-bocah iki wis paham burung. Nah lek jawabane sampean kaya mau kae ning kebon ning WC ora lulus berarti sampean. Jawabane sing bener iya ora ana panggonan sing Gusti Allah ora weruh ora ana. Kabeh ning alam donya iki Gusti Allah mesti ngerti kan, mesti weruh sampean nggih apa wae kan mesti weruh. Lah kuwi sing jenenge tauhid temenanan.
Makanya wong lek sing iman kuwi antarane nggon antarane nggon sepi karo nggon rame iki padha. Ora yo ning sepi, wah, coli langsungan ya, tapi. Lho. Iya. Sepi ra ono wong sing weruh. Lah tapi Gusti Allah kan weruh kan. Lha kuwi jek apa kuwi yo. Lah berarti tauhidnya kurang mantep berarti. Berarti tauhidnya kurang mantep. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hikayatu tawi cerita. Al-hikayatu tawi cerita asad di satu kang kaping 6. Iku fi ta'alluqil batiniyati. Ing dalam hubungan kang bangsa batin. Iku fi ta'alluqil batiniyati dalam hubungan kang bangsa batin. Baina syaikhin dalam antarane guru wa tilmidhi lan sandrine asyekh wa tilmidhi lan sandrine asyekh. Kana ono sapa ba'dut talamidi sebagiane pira-pira santri iku mata sedo sapa saykhuhu gurune ba'dut talamid fa'arada nuli ngarepake sapa ba'dut talamid an yahtuma ing yen to ngatamake sapa ba'dut talamid Alkitab ing kitab ing dakobri ing dalem sandinge kuburane asyekh ing dakobri ing dalem sandinge kuburane asyekh. Falamma arada mongko ing dalem nalikane karep sapa ba'dut talamid Falamma arada mongko ing dalem nalikane karep sapa ba'dut talamid an yaqra'a ing toh maca sapa ba'dut talamid an yaqra'a ing toh maca sapa ba'dut talamid qala mongko ngucap sapa ba'dut talamid ka'adatihi kaya kebiasaane ba'dut talamid Qoblal qiraati dalam sadurunge maca radhiyallahu ankum ing lafat radhiyallahu ankum radhiya muga-muga ngridoni sapa Allah angkum maring sira kabeh fasami anule krungu sapa ba'dut talamid min qabri saykhihi saking kuburane ba'dut talamid min qabri saykhihi saking kuburane ba'dut talamid hatifan ing swara tanpa rupa yaqulu kang ngucap sapa hatif wa angkum ing lafat wa angkum ka'adati saykhihi kaya kebiasaane gurune ba'dut talamid
fi hayati ing dalem sugenge syekh fi hayati ing dalem sugenge syekhihi fi hayati ing dalem sugenge syekhihi. Cerita ke-9 cerita ke-6 menerangkan tentang hubungan batiniah antara guru dan murid. Antarane sampean karo gurune sampean kok wis hubungannya kok wis kraket, itu kadang terjadi hubungan batin. Jadi ada santri ketika meh boyong kuwi dipeseni karo gurune. Engko sampean lek boyong ning omah buka usaha sing ana kaitane karo banyu. Terus temenan akhirnya santri kuwi buka usaha sing ana kaitane karo banyu. Lah itu justru menjadi sebab suksesnya DE. Itu justru menjadi sebab suksesnya DE. Lah itu kadang hal yang seperti itu tuh terjadi. Nek sampean takluke karo gurune sampean kok wis temenanan, kadang gurune sampean ki ngerti sampean ki pase nadi. Itu kadang seperti itu. Nah, nek ning kene ceritane ada santri kuwi gurune meninggal. Lah, karena hubungannya itu sudah dekat, maka ketika gurunya meninggal kuwi santrine pengen maca kitab. Pengen maca. Nah, sadurunge maca santrine ngucapke radhiyallahu ankum. Itu dulu ketika hidup yo biasane ngono. Biasane macane sadurunge maca ki radhiyallahu ngucapke lafaz radhiyallahu ankum se. Lah gurune jawab wa ankum. Lah itu ketika gurune wis meninggal itu dijawab. Gurune wis meninggal itu dijawab wa ankum. Ada suara yang mengatakan wa ankum. Ya memang pas sewaktu hidup memang seperti itu. Jadi itu bisa terjadi. Wa takarrara lan bulan baleni apa dalika mengkono sami'a min qabri syekhihi. Apa dalika mengkono sami'a min qabri syekhihi. Miraran kelawan bola beli wa fi yaumin lan ing dalam siji dina minal ayami saking pira-pira dina lam yasma ora krungu sapa ba'dut talamid al jawaba ing jawaban min syekhihi saking gurune ba'dut talamid Faro anu ningali sapa ba'dut talamid hu ing aseh finnami ing dalam turu fasa'ala nuli takon sapa ba'dut talamid hu ing aseh an adami ijabatihi saking ora anane jawabane aseh an adami ijabati saking ora anane jawabane asyah kaadati kaya kebiasaane seh
kaadati kaya kebiasaane sah. Faqala nuli ngucap sapa Asih, kuntu ana sapa ingsun hina inen ing dalem nalikane adami ijabatihi iku masghulan ketungkul ketungkul ki apa ketungkul Hah? Sibuk ya, tersibukkan. Masghul ketungkul ki artinya tersibukkan. Bitauzi'i sawabi qiraati ahadin, kelawan bagi-bagi ganjarane bacaane wong siji. Bitauzi'i sawabi qiraati ahadin, kelawan bagi-bagi ganjarane bacaane wong siji. Kana kang ana sapa ahad iku yuwak kulini makili sapa ahad ing ingsun. Iku yuwak kiluni makili sapa ahad ing ingsun. Fi dalika dalam mengono-mengono qiraah. Fi dalika dalam mengono-mengono qiraah. Fi dalika dalam mengono-mengono qiraah. Al-Fawaidul Muhtar. Nah, lek sing mau kae ketika muridé ngucapke radhiyallahu ankum, gurune jawab wa angkum. Lah suatu ketika pas muridé muni radhiyallahu ankum, ketika muridé muni radhiyallahu ankum, gurune rak jawab. Lah terus diempeni ternyata gurune rak jawab itu mergo sibuk bagike ganjarane bacaane kuwi. Lah artinya apa? Artinya bahwa bacaan seseorang sing ndongake ning nggon kuburan itu mesti sampai. Sampeyan ngirim Fatihah ya teko. Teko ning nggon mayite kuwi lah maksude. Lah lek sampeyan ra ngandel jajalan sampeyan mati engko tak bocoke Fatihah teko apa ora? Lah kok lek teko kan sampeyan urip meneh. Oh iya teko Pak. Kan ono wong sing ra ngandel sira. Wah, nggih apa? Wong wis mati yo mati wae. Ora usah didongake. Kan ada sih orang yang bagian seperti itu. Wis mati yo mati wae. Nggih apa dibacake Fatihah, bacake tahlil. Jawabane sampean piye? Nah? Donga iki ora bakal mlebu. Donga iki ora ngaruh. Lek ana wong sing kaya ngono, sampean genten ngene wae. Ndongake sing elek-elek. Muga-muga mayit iki mlebu neraka. Muga-muga mayit iki disiksa. Kira-kira wonge jengkel ora? Keluargane jengkel ora? Ya misale lek ana sing ora ngandel lek donga kuwi ngaruh ning mayit, dongake sing elek wae. Lek ngamuk ya brale, jare donga ora tekan. Lek donga api ra tekan, donga elek ya otomatis ora tekan. Lek sampean kok jengkel. Kan seperti itu kan. Donga iki wis elek-elek wae. Muga-muga mayit iki goseng dikebuki malaikat. Ngubrak keluargane ngamuk boraan. Nah, tapi saiki iki golongan-golongan yang lain kuwi yo pada akhirnya kan melu NU kan. Ya ora melu, tapi pada akhirnya mengakui bahwa doa itu sampai ke mayit. Pada akhirnya mengakui. Ana hol barang kuwi wong Wahabi pada
akhirnya yo ngakoni lek ana hal boleh memperingati. Soalnya pas Ustadz sopo kae, Ustadz Jigot ya. Ustadz Jigot kan ono sing meninggal sih. Lah sing yang kemarin kuwi 1 tahun beliau meninggal. Kuwi para pengikutnya iki mengadakan acara. Lah kan ora padha hall sih dul. Sih lah, kuwi padha hall kuwi. Cuman jenenge ora dijenengke hall, tapi dijenengke mengenang Ustadz sopo ngono. Ki ono. Ya Ustadz Jigot selama hidupe kuwi ora seneng karo amaliae wong NU. Ya ngentaki haul, ngentaki tahlil. Tapi ketika dia meninggal 1 tahun iki diperingati. Tapi orang nganggo kata-kata haul, nganggone kata-kata mengenang Ustadz. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hikayatu tapi cerita as-sabi'atu kang kaping 7 eko fi akibatil khianati ing dalem nerangake pungkasane nidrani ing dalem nerangake pungkasane nidrani lisyahi maring guru rawiyatin riwayatake apa ana muridan sak temene murid iku talaba murih sapa murid min syaihihi saking gurune murid anyo alima ing yen toh mulang sapa syaihihi hu ing murid anyo alima ing yen toh mulang sapa syaihihi hu ing murid al asma al-a'dham ing al-asma al-a'dham ing asma al-a'dham iki ngono ya semacam ijazah. Asma al-a'dham iki semacam ijazah. Fa'ato mongko nuli paring sapa syaihihi hu ing murid syai'an ing suwiji-wiji muhadun kang den tutupi wa qala lan ngendika sapa syaihihi ausil nekakno sira hu ing syai' ila muridi maring santri ingsun fulanen ya fulan fa akhadha mongko nuli ngalap sapa murid hu ing syai'an summa fata nuli buka sapa murid hu ing syai'an summa fataha nuli buka sapa murid hu ing syai'an fit tariqi ing dalam dalan liyang duro supaya ningali sapa murid maing perkara fi kang tetep ing dalem
Fihi kang tetep ing dalem ma. Fa kharaja nuli metu. Fa kharaja nuli metu minhu saking sae. Minhu saking sae apa fa'ratun tikus. Apa fa'ratun tikus. Farajaan nuli bali sapa murid. Farajaan nuli bali sapa murid. Bikamalil ghaidi kelawan sampurnane muring-muring. Bikamalil ghaidi kelawan sampurnane muring-muring. Falamma ra'a mongko dalem nalikane ningali hu ing murid. Falamma ra'a mongko dalem nalikane ningali hu ing murid. Sapa syekhu syekh tabasama mongko mesem sapa syekh. Tabasama mongko mesem sapa syekh. Wa qala lan ngendika sapa syekh. Wa qala lan ngendika sapa syekh. Ya khainu he wong kang khianat. Ya khainu he wong kang khianat. In lam takun lamun ora ana sapa sira. In lam takun lamun ora ana sapa sira. Iku aminan wong kang kena dipercaya. Iku aminan wong kang kena dipercaya. Li fa'ratin maring tikus. Li fa'ratin maring tikus. Fakaifa mongko hale kepiye? Fakaifa mongko hale kepiye? Takunu ana sapa sira? Takunu ana sapa sira? Takunu ana sapa sira iku aminan kena dipercaya. Iku aminan kena dipercaya. Lil ismil a'dham maring asma al a'dham. Lil ismil a'dham maring asma al a'dham. Cerita ketujuh tentang akibat dari mengkhianati seorang guru. Diceritakan bahwasanya seorang murid njaluk ijazah. Njaluk ijazah al asma al a'dham. Iki kanggo apa ya? Mbah ora ngerti aku. Lek sampean nggon ngene ijazah ya apa sih? Nggon Pondok Al Munawwir iki pernah diijazah apa karo Abi sampean? Apa Wirdul Latif? Nah, Wirdul Latif diijazah aja sih sampean sih? Apa kok meneng kabeh iki? Wirdul Latif iki jasa kowe Wirdul Latif. Iku lumayan kuwi faedahe gedhe lek sampean gelem istiqomah ngamalke apik kuwi Wirdul Latif kuwi. Lah iki asma al a'dham kuwi ijazah kanggo apa ya? Mungkin iki ijazah sing kanggo yo apa lah ra ngerti aku Iwan. Kan akeh kan ijazah ngono kan akeh kan. Pemene zaman biyen ki akeh ijazah sing zaman biyen kan adu kesaktian kan umum kan. Nek zaman saiki adu kesaktian ana apa ora? Lek misale sampean ana wong sakti ngono kira-kira reaksine piye? Piye lek ana wong sakti sampean ketemu wong sakti ngono kira-kira piye? Saiki kan zamane wis beda kan. Misale ana wong sakti ngono paling nggih atraksi. Ya sih. Kok Samson kok ning nggon zaman saiki ya paling nggih atraksi tok paling. Nggih atraksi. Saiki kan wong sakti porake iki sing diarani wong sakti saiki iki sing akeh duwite ya ora. Lek akeh duwite kan sakti kan. Nah nek jaman biyen akeh jasa-jasa kaya ngene iki. Jasa men ora ketok, men ngilang barang ki akeh.
Nenggon pondok kene iki biyen pernah ana maling tapi malinge kuwi nganggo ilmu. Pondok kene ning ilmu nang pondok kene, hah? Hah? Kene pondok Al-Munawir. Ana maling tapi sing maling deleleh nganggo ilmu. Jadi iso ngilang. Bar jukuk ning kamar doyak ilang. Kuwi aja ana yoan. Biyen zaman biyen tapi. Nek saiki ketoke ora ana ya. Kayak sing sok nang pondok putri iki nganggo apa kae? Nganggo ilmu kae. Hah? Ngawur. Mulane sampean kon jaga kae lho. Iki jare kan ana wong sing anu ra, sing sok ning pondok putri ra. Lah ana murid meh njaluk ijazah Asma al-A'dham. Lah sadurunge dikeki dites dhisik. Yo lek Pak njaluk ijazah kuwi iki ana barang ki diterke kakek cah kuwi, kakek si fulan. Nah, barangnya iki ditutupi. Barangnya ditutupi, kakek jero wadah ditutupi. Nah, pas dhek ngeterke ning tengah dalan dibuka. Barang kuwi dibuka. Setelah dibuka, jebule ternyata isine tikus. Cawet ora nyimak kitabe sampean. Ini kitabe wis ana. Pas dibuka jebule isine tikus. Lah kaget murid ra karo muring-muring. Tikus kok nggih apa di kek-kekke. Nah, biasane gurune ngerti kaya ngono, gurune mesem. Lho sampean ki Pak njaluk ijazah Asma al-A'dham. Dikei perkara kaya ngene wae ora iso amanah. Kon ngeterke yo diterke, aja dibuka. Maksudnya kan ngono kan. Kon ngeterke yo diterke wae, ora usah dibuka. Lah sampean buka ki berarti tanda lek sampean ki ora iso dipercaya. Lah kaya ngene sampean yo ora pantes entuk ijazah Asma al-A'dham. Ya mungkin iki ijazah ngeri mungkin. Kanggo kesaktian temenanan mungkin. Hikayatu Sufyah wa alam bis shawab.